dados tunggal. Nggih, diacat monggo dumateng Pak Arifin, Pak RT, kupone dipun beto mriki niki sing ngundi nyuwun tulung nggih Pak. Pak Ucuk. Mas Ucuk. Sing beto. Nah, Mas Ucuk, ambil Mas Ucuk. Munggah kursi, munggah kursi, munggah kursi. Munggah kursi no. Ah, jadi. Niki kali merem ya Pak Ucuk, ora kena milih. Pokoknya siji sak kecekling. Nah, cukup yo tidak ada rekayasa. Iki boleh ta Mas? Tutupe ae. Capek kok iki, saya dibuka si abang. Kok nganti pecicil. Iki abang gitu. Lah. Ayo Mas, oh siji wae ya Mas, aja loro, ada mung siji lho. Si tunggal mawon. Waduh iki tiba kuning meneh iki bejone memang kuning iki. Nggih, kuning ini cocok karo seragam Pak Gareng. Pak Gareng, panitia. Niki kupon ingkang dipun pendet Mas Uncek sak gusi. Sanusi to Mas? Sanusi kok sak busi. Lah kula kira tendek niku sak gusi, bulan Sanusi nyuwun ngapunten Mas. Sanusi sak busi. Niki kupon warna kuning nggih, berarti niki dawah RT2 nggih. RT2, RT1, RT3, 4 perantauan Rasah Meri. Belum beruntung nggih. Mungkin tahun 27 mungkin penjenengan sing beruntung. Amin nggih. Kupon warna kuning jatuh pada RT2, nomornya 26. Nomor 26. Lah. Mas Dodo iki wah huruf sing dadi Linmas iki Mas. Mas Dodo sesuk bancaan ya Mas. Sesuk bancaan nggo panitia. Mekaten para arus sedaya menika hadiah utama, hadiah spesial kecepeng menika Pak Linmas, Pak Widodo. Selamat Pak Mas. Widodo. Selamat. Sesuk bancaan Mas, panitia diundang di Raske Bakso iki. Mekaten Pak Yusuf, monggo acara dilanjut. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepanuwun panitia. Nggih. Mugi menika saged berkah barokah. Amin, amin. Selamat kagem Pak Widodo, Pak Linmas niki rejeki panjenengan. Nah, cucuk sing ngambek gawe kok. Lah wau ngawal kula iki mriko. Tanggung jawabnya luar biasa kok ya. Lah nggih. Nah, berkah barokah kok. Tugas apa wae, Nah, pekerjaan apa dia itu tanggung jawab dan ikhlas lillahi ta'ala tanpa pamrih hadiah. Saking Allah subhanahu wa ta'ala dilipeti sepeda setrik listrik. Kowe elek kowe aja demek sepeda listrik kuwi lho, Lek. Lah ngopo? Kesetrum kowe engko. Iya. ya, ya nduk, pacetke. Natian Natian wadon syarat memandang suara kita kembali ngulak apa setia nekalako